niku, tapi kita niku ditakdir gelem sujud ning pangeran. Oh ya keren ngalah-ngalahi sing contoh-contoh awal niku wau. Sing ketoke sugih, ketoke penak ning nyatane ora ditakdir sujud, ora ditakdir duweni anak sing soleh. Niku iman. Nah, jadi iki sing paling unggul. Terkadang kita ngalahne iman. Oh ya ora, sing paling unggul iku harta. Yo. Dari harta sing dadekne gegeran. Yo masalah harta, wis to sak dulur dadi geger. Mergo harta ora mergo iman. Nek mergo iman mesti wis dadekne ayem. Nah, berarti sing paling unggul dari pakerti iku iman. Nah, yang kedua, nah niki wanaf'u lil muslimin sing iso manfaati marang wong muslim liyane. Lah manfaat niku iso bil maqol dengan ucapan. Ucapan iku nak ucapane iso alus, maksudnya iso ngapiin ning wong liya iku dicatat sebagai orang yang bersedekah. Nganus ini ku ora kok kudu nggih mboten sing merdu niku mboten. Jadi sampean sing kulino napa ya? Judes. Ya apa mana ibu-ibu ya. Sing kulino judes, ya sampean judes. Gak usah diapi-api. Aku kudu lemah lembut. Ya mboten. Sampean wis kadung disetel napa? Wis kadung disetel judes sampean nyetel lemah lembut ternyata gak oleh tanggepan sing penak. Lah digawe-gawe. Misale ngono-ngono iku, akhire kan kecewa. Ya wis sampean sing judes yo judes sing anjene digawe lemah lembut ya lemah lembut to. Sing penting iku ditangkap suarane iku penak. Nah, terkadang omongane halus ning ati gregetne. Biasanya omongane wong wedok apa wong lanang ngene. Nek wong wedok kan ter ngono. Tapi nek wong lanang kadang gak pati ngomong, wis begitu ngomong titik wis mari ya. Tambah greget ya. Jadi iso nganggo ucapan, iso gawe tingkah laku. Jadi sampan nyugui kopi, misalnya ibu ini mau nyugui kopi, monggo kopi ini der, sing arep ngombe yo aras-arasen. Jadi nyugone yo sopan, nek garwane nggih ngoten. Nah, iku dicatat sebagai orang yang sedang mengeluarkan sedekah. Nah, au bil mal utawa kelawan bondo, au bil badani utawa kelawan badan. Nah, enek acara ning musala. Saya harusnya bagaimana? Aku gak duwe apa-apa. Ya wis, aku tak nyapu. Nah, berarti mental memberi. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku asbaha manjing isuk sapa man layanwi kang ora duweni niatan adzulma ing nganiaya ala ahadin ing ngatasé wong suwiji ghufira mongko den sepura lahu kedue man ma ing dosa jana kang wis kliwat apa dosa. Dadi tangi turu kok ora duweni niatan nganiaya ning wong liya, gak duweni niatan elek ning wong liya, segala dosa itu dihapus. Nah, ketoke penak wae. Pokok sedina gak duweni ati sing elek ning wong liya, dosa kita niku dihapus. Ngalang-alangi salat ae yo. Salat kabeh wong iso. Tapi njaga ati ora duweni ati sing elek urung karuan iso.
Sampeyan tahu mboten sedina orang ngrasani. Nah, saking ibu-ibuke nate sedina mboten ngrasani. Nah, petuk. Terus ngomongan wis oleh. Nah, kok koncone teko siji meneh, tapi tambah meneh. Nah, cuman ibu-ibu, bapak yo ngono kok. Wis ngene iki bojoku ngene gak ngrasani wong kadang ngrasani bojone. Nah, sapa sing iso mulai saka tangi turu gak duweni ati elek ning wong liya dosane dihapus. Nah, jadi sederhana kaya Rasulullah niku duweni momongan jenenge Anas bin Malik termasuk abdin dalem termasuk mulai ket alit niku nak dawuhe Anas bin Malik ora aneh-aneh kudu ngamal ngene kudu wiritan ngene niku mboten tapi abdin dalem iki cuman diberi amal-amal yang sederhana yang bisa menjadikan kebaikan bukan hanya pada dirinya sendiri tapi juga kepada orang lain. Ini termasuk niki wau contohnya. Ini pokok mulai tangi turu gak duweni niatan elek ning wong liya. Jadi mulai saniki nek enek masalah tangi turu statusnya diempet. Biasanya kan nek duwe masalah ini kan update status. Nanti uang ngerti masalah saiki niku lewat status WA niku. Wong iko lagi bermasalah. Wong iko lagi musuhan karo dulure. Wong niku paham. Nah, jadi sesuatu yang menjadikan fitnah, misalnya gawe status sing dadene fitnah, berarti dia membuat kemadharatan. Maka ambillah yang lebih sedikit biye ambre ora memunculkan kemadharatan. Timpen gawe yo gawe status tapi sing asik-asik ae. Ngoten. Lanjutane waman utawi sapane wong iku asbaha isu-isuan sapa man maksude tangi turu yan wahalinna sapa man nusratal madlumi ing nulungi wong kang kaniaya wa qada hajatul muslim lan nekani hajate wong muslim kanat mongko ana lahu kedue man iku ka ujri hajati mabruratin. Jadi diganjar koyok ganjarane haji sing mabrur. Sarate nek enek wong mulai tangi turu iku duweni niatan nolong ning wong liya. Khusus ning wong muslim. Nekani hajate wong muslim. Iki diganjar koyok ganjarane haji. Nah, nolong niku nek wis ketatrapan. Nah, urung ketatrapan, urung diarani nolong. Nek ning fikih ana bab niat. Kabeh iku tergantung niate. Niate iki pamer apa lillahi taala. Jadi misalnya ana kanca duwe masalah utawa arep duweni hajat kita nolong ora kudu ngekeni tapi ngutangi. Nah ngutangi iku luwih abot timbangane ngekeni. Masalah ngutangi niku biasane yo golek-golekno. Ae dhewe gak duwe tapi golek-golekno. Mergo kancane arep enek hajat, arep enek kebutuhan. Nah, kita kok iso nulung ya, senajan ngutangi ganjarane kaya haji sing mabrur boten haji-hajian niku boten. Nah. Jadi niat segala sesuatu tergantung dengan niat. Biasane nek niate niku pamer
niki Gusti Allah ngetokne neng wong sing nampa, maksudnya lingkungan. Misalnya neng musala enek kebutuhan apa, terus akhirnya sedekah niki dhek iki niate pamer. Bagi orang yang melihat niki atine oleh Allah Subhanahu wa taala digerakkan mempersempit apa yang dilakukan oleh orang tersebut. Walah golek pengaruh, pamer aja nih. Tapi kok misalnya seseorang niku mengeluarkan sedekah masih ora akeh biasa-biasa tapi kok disertai dengan hati yang ikhlas, niki Gusti Allah menggerakkan hati orang yang melihat niku tambah gede nih. Wah, wong iko lho ahli sedekah. Padahal nek kotakmu pun 2000. 5.000 sing mlebu ya 2.000, 10.000 sing mlebu ya 2.000. Tapi dek iku ikhlas. Niku Gusti Allah menggerakkan hati orang yang mengetahuinya niku duweni penyono, wah iku lho wong ahli sedekah. Wong iku golek sedekah. Aku ya gelek dikene. Janganan gelek dikene, jangan mateng. Padahal kadang gantek dikene timbangan gua. Tetapi bagi yang menerima sangat berarti dan memberikannya pun tulus tanpa ada muatan politik. Nah, ngono iku Gusti Allah digerakkan hati orang yang menerima gede-gede nih. Niku masalah niat. Jadi malaikat orang ngerti niat dari seseorang, tapi malaikat niku mengetahui nek niate apik niku cara penakane iku ambune wangi, malaikat merubung. Nah, ambune badhek, malaikat ngedoh. Sing nyedek iblis. Wa qala lan dawuh alaihi salam. Panjenengan Nabi dawuh, ahabbul ibad utawi luwih didemenine kawula. Jadi seorang hamba ini dicintai ilallahi ta'ala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala yang bagaimana wong sing piye sing disenengi Gusti Allah. Kan aku iku lho wong ahli sedekah, aku ki ahli ibadah, pendapatku ki selalu bener, kaya aku ngene iki dicintai Gusti Allah. Nah, ora karuan. Lah sing dicintai oleh Allah ternyata mriki niku sing angfaun nas, sing iso manfaati linnas ning menungso liyane. Jadi enek dari Kanjeng Nabi khairun nasi anfa'uhum linnas, saapi-apike wong iku sing iso manfaati ning wong liya. Berarti nek iso manfaati, mental kita adalah mental memberi, bukan mental meminta. Bukan berarti engko ibu-ibu nak jaluk jangan kaoleh niku mboten. Pengen jaluk jangan yo sama jaluk. Nah, tapi nek terus-terusan niku yo imbang ono ora-ora ta opo ngono lho. Cek padha penake. Dadi sing ibuke enek sing ngekeni jangan, terus mental memberine ya enek ora-ora titik, tambane iku yo resik. Nah, ngoten-ngoten niku utawa dengan cara yang lain. Ora balas selalu mengharapkan pemberian dari orang lain. Jadi sing apik dari seseorang itu mental memberi. Memberi itu bukan harus berbentuk materi, tapi iso nganggo tenaga. Kayak iso nyumbang delok wong loro, ya pijet ae. Mbek nyenengne atine. Wa afdhalul a'mali lan utawi luwih utamane
penggawe, maksudnya boten amal, berarti yang sering kita lakukan keseharian iku idkhalus sururi ala qalbil mukmin. Jadi ngelebokake bungah ing ngatasé atine wong mukmin. Carane yo napa? Ya drutu anhujuan. Carane wong iku aja sampai keluwen. Nah, berarti kembali tadi kita harus memberi nopo panganan. Nah, acara pungkasan biasanya kan mangan, kumpul-kumpul mangan. Dan iso jenengan itu sering memberikan makanan. Enggak harus makanan berat, makanan ringan. Mas Rene niki contohnya ya terudu anhujuan. Nyenengne atine wong mukmin diantarane nolak luwe. Nah, berarti nek nolak luwe ya masalah weteng, masalah panganan. Jadi masalah donya sing garai rame, masalah mek khawatir weteng iku luwe. Misalnya oke iso ngekeni apa-apa, ngekeni jalan keluar berupa pekerjaan. Nah, itu termasuk anhujuan. Au yashifu anhu karban. Au taqdi lahu dainan. Jadi nekani susahe wong. Piye amri wong iku ora susah. Bu, carane ya napa? Nah, terus iki sing angel dhewe iki. Dainan iki, au taqdi lahu dainan. Nyarutang. Nah, pengen iso nyenengi atine wong mukmin, utange sawrana. Nah, saged Bu ngeten iki. Utang kula dereng kesaur. Kemudian wa khasnatani la syai'a akhbathu. Midu asyirku billah wa dzurru bil muslimin. Lah saele-eleke tingkah niku asyirku billah, syirik ning Gusti Allah. Saele-eleke laku ora kenal ning pangeran. Nah, umume wong urip iku ya apa? Nah, kadang cara enek neng musala, ini bisa neng musala ya sholat. Engko enek duren ceblok ngono ya dicukup. Enek kelopo ceblok ya dicukup. Padahal duren nilai ini 50.000 misalnya sing gede. Nah, nak ceblok loro ya dicukup. Ngene iki gak pikiran iki dosa ta ora, mboten pikiran. Jadi masalahnya anjane mboten ngerti ya ora mikir. Umume ngoten niku. Tapi nek sing sampun tau ngaji, insyaallah niku ngerti. Kok misalnya pancet dicukup, ya iku anjane mungkin dablek utawa saking butuhe terus dicukup engko tak ngomong. Nah, mungkin ngoten niku. Jadi temriki dijelasne saelek-eleke wong iku sing ora mengenal Allah. Lah yo apa ora mengenal? Yo apa arep ngenal Gusti Allah nek ora tau ngrungokne dawuhe para ulama. Jadi dawuhe Kanjeng Nabi ngeten, Gusti Allah nurene wahyu ning Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril. Kanjeng Nabi mboten wonten mudun-mudun ning para ulama, ning para yai, para ustad. Lah wong gak tau ngrungokno ngaji. Lah kon kenal pangeran iki saka ngendi? Masuk akal nggih? Nah, berarti ati kita niki kudune kita peksa
aku kudu ngrungokne nasihat-nasihat dari para ulama, karena para ulama iku pewaris dari para nabi. Wong biyen ngajine amma yatasaalun wis mandeg. Kok gak sampai teko Quran. Umume ngoten. Quran lagi kurang sampai juz 1 mandeg. Sing kata-kata ngoten, sing sampai katam niku juaran. Terus masalah kitab yo durung, terus nyambut gawe rabi. Nah terus kon kenal pengiran saka ngendi? Nah, mulane kita paksakan enten majelisan ngeten iki kita dukung juga kita ikuti. Masalah niki wau lho, saelek-eleke tingkah yaiku syirik ning Gusti Allah. Lah umume wong iki ora mengenal Gusti Allah. KTP yo Islam ning ora percaya ning Gusti Allah. Terus wadzurru bil muslimin, saele-ele meneh selain wong iku gak ngerti ning Gusti Allah sing membahayakan bagi orang lain. Berarti balik ning wau saapi-apike wong iku sing iso manfaati ning wong liya. Nek misale urung iso manfaati ning wong liya, minimal keburukan kita jangan sampai menimpa kepada orang lain. Iki sing paling repot. Wis kaapian gak duwe, eleke ngebreki ning wong liya. Sama halnya seseorang itu membuat catatan buruk, karena setiap keburukan yang dia tanam akan kembali pada dirinya. Ning Quran niku lho, fa innamal usri yusra, innamal usri yusra. Masya sawiji sawi apik tetep diwales, elek masya titik tetep diwales. Enek sing ngarani hukum karma. Ya. Kita membuat kejelekan mesti dibalas dening Allah Subhanahu wa taala. Ampun mahisa. Oh. Mungkin jenengan sanjangi lagi. Wal maqalatu tsaniyah utawi maqalah kaping pindho iku kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi, alaikum netepono ing atase sira kabeh. Aja sampe ora, iki lakonono. Maksudnya Kanjeng Nabi ngoten. Dikon lapo bimujalasatil ulama'i. Dikon lelungguhan, dikon jagongan, dikon berhubungan dengan para ulama. Dengan para ulama itu ora kudu omong-omongan niku mboten. Misale ulama gede. Nah, niku sagede kita mirenge dawuhe. Gak mungkin kita niku omong-omongan secara pribadi kecuali sowan. Sowane kadang mboten saged. Nah, pokok wis ngrungokne dawuhe apa maneh nyawang wajah beliau, wajah para ulama iku wis diarani alaikum bimujalasatil ulama. Wastimai kalamil hukama'i lan ngrungokno dawuhe ulama ahli hikmah. Ulama ahli hikmah niku ulama sing ngerti keadaane kita. Wong iki mari maksiat. Lah iku ulamae pirsa. Wong iki serakahe irap, rupane kaya kethek misale. Jadi kita ya tapi bentuke disawang mulai kaya kethek. Nah, mulane kita nak adepan karo para ulama ahli hikmah ya rada ndingkluk ae. Kadang ulama niku kaget ini, dicetheki kaget ngene. Merkane bentuke niku mboten kaya umume wong. Jadi ulama-ulama ahli hikmah niku oleh Allah Subhanahu wa taala diberi bocoran. Wo iki calone wong iki ngene. Saiki tumindake ngene.
iki ahli ibadah, iki ahli maksiat, iku ulama hikmah. Nah, kita dikongkon jagongan, dikongkon berhubungan dengan ulama ahli hikmah. Masalah nopo? Fa inna Allah ta'ala mergo mongko satemene Allah ta'ala iku yuhyi bakal nguripake al-qalba ing ati al-mayyita kang mati binuril hikmati kelawan cahaya hikmah. Gusti Allah maringi cahaya kenabian. Jadi Nur Muhammad. Cahaya Muhammad sing dimaksud ya Muhammad. Jadi permulaan itu adalah nur. Kemudian nur itu disatukan dengan wadah aslinya jenenge Muhammad. Karena diarani Nur Muhammad. Nah, sifat kenabian didukne ning para ulama. Nah, ulama iki duweni sifat iso nguripne ati sing mati. Jadi enek arek kok misalnya dua blek terus ngandalno digepuk diajar, itu bukan solusi. Oleh teges ning anak iku monggo angsal, tapi kanggo ngempukne ati gak liwat gepuk, tapi lewat ulama ahli hikmah. Niki Gusti Allah kiambak. Ini duwe anak kok atos atine ya sekali-kali dijak sowan para yai. Enek ziarah melu. Wonten-wonten iku kanggo ngempukne ati. Fa inna Allah ta'ala yulqa mayyita binur hikmah, ati sing atos ati sing mati iki diempukne kelawan nur hikmah. Carane nguripne kama yuhyil ardo kaya oleh nguripake bumi almayita kang mati bima ilmatori kelawan banyu udan. Jadi ati sing mati ikut digambarno kaya dening tanah sing gersang disirami banyu ora iso tukul, tapi begitu kenaan udan langsung iso tukul suket. Begitu pula kok gelem ngrungokne nasihat ulama ahli hikmah, ati sing atos sing gak kena dikandani, gak gelem nyembah neng Gusti Allah, gak gelem sujud, begitu krungu ulama ahli hikmah hatinya menjadi terbuka, jadi empuk. Jadi gak usah kakean teori, wadah teori, tapi nek gak ngrungokne niki wau ya, dawe para ulama ya gak oleh kenaan nur hikmahnya. Pun pegel Pak. Dereng isa. Nggih. Qala dawuh sapa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sayati bakal teko apa zaman ala umati ing atas umat ingsun. Jadi gak ana ramalan yang paling apa ya cara garis iki paling srip kecuali dawuh Rasulullah. Peramal-peramal itu nek pirang tahun, tapi Rasulullah sampai saat ini 1400 tahun. Apa yang diramalkan niku pasti terjadi. Jadi kula ngarani ramalan cek penak pahamane. Jadi mewanti. Jadi Rasulullah niki mewanti-wanti. Di zaman Rasulullah niku sahabat di zaman Rasulullah sampai mben ning dina kiamat iku wis diketokne di zaman itu. Kemudian Rasulullah niki mengutarakan suatu kalimat kehati-hatian. Kehati-hatian ini jadi wow.
saya bakal teko apa zaman ala ummati ing atase umat ingsun ya firuna kang padha mlayu sapa man minal ulama isangi ulama wal fuqaha ilan fuqaha. Dadi ana sing zaman iku umatku padha mlayu sangka ulama lan ulama ahli fikih. Apa bedane ulama ahli hikmah karo ulama ahli fikih? Nah ulama ahli hikmah niku wis gak ngreken piye-piye pokoke beliau niki ibadah noto ati sing soleh yaiku ulama ahli hikmah. Ulama ahli fikih niki sing ngatur kaya masalah wudu piye amre wudu iki sah. Terus piye amre wong iku gelem ngrungokno dawuh-dawuhe para ulama. Ya wis dienekne rutinan ngaji. Cek krungu muga-muga enek penjelasan sing cocok karo si pendengar kemudian bisa diamalkan. Nah, masalahnya nek kon belajar wis gak mungkin ya wis lewat majelisan ae. Iki jenenge ulama ahli fikih. Jadi sebab musabab niku biasanya ulama ahli fikih. Nah, misalnya ono arek wis diparani ae duwe anak wedok wis diparani karo Joko iki kudune piye nek cara fikih ngono wis dadi rapekne ae. Lah iku ulama ahli fikih ngoten-ngoten niku. Lah suatu saat ono zaman sing umatku padha mlayu saka ulama ahli hikmah lan ulama ahli fikih maksudnya gak gelem ngrungokne omongane. Omongane iku dianggap keliru wae. Monggo jamaah sapa sing gelem jamaah niku fadilahe Gusti Allah ora ridho wong iku fakir. Ora percaya. Ngoten-ngoten niku. Fayabtaliyahum nek wis wong iku gak gelem ngrungokno dawuh ulama ahli hikmah lan ahli fikih fayabtaliyahum mongko bakal nyoba ing umati sapa Allah Gusti Allah bisala fi baliyatin kelawan telung coba. Ulaha sing pertama nah wis gak gelem ngrungokne bakal dicoba nganggo telung cobaan. Ulaha yarfa'ullahul barakata min kasbihim oleh nyambut gawe barokah iku dicabut. Nyambut gawe ya nyambut gawe, pengpengan ya pengpengan. Tapi jane marane endi sih duwike iki? Wong panene sakmene kok mari panene kok duwike ya wis gak ono. Nanti ngoten iki. Ngoten iki. Jadi nek umat kita gak melayu, tapi liyane melayu saka ulama, kita ya katut. Barokah nyambut gawe dicabut. Nah. Jadi pengpengan tapi kok koyo no hasile. Gak ketok hasile. Lagi Kanjeng Nabi mewanti-wanti nak wis teko zaman iki aja melu. Maksudnya ngono iku, aja melu-melu mlayu saka ulama. Nah, maksudnya ngoten. Wasaniyatu utawi kaping pindho iku yusallitu nguasa iki sapa Allah taala alaihim ing atase umat sultanan ing ratu zaliman kang zalim. Nah, sing nomor loro kita dicoba duweni penguasa sing zalim. Contohnya penguasa sing zalim hak rakyat itu tidak diberikan.
ya wis iku anjane kita dhewe yang napa yang menghendaki. Wasalisu utawi sing nomor telu iku yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman. Sing nomor telu kita niki nek gak gelem ngrungokne dawuh para ulama, bahayane nak mati kita mati tanpa nggawa iman. Di logika. Lah wong sing nonton iku para ulama, kok ora gelem ngrungokne dawuh para ulama, mati arep njaluk tuntun sapa? Kita arep ngandalne amal kita. Lah amal kita kaya ngene. Kados kula ngaji, kula mesti njaluk tuntun guru kula. Guru kula njaluk tuntun nek gurune sampai neng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane guru niku perlu sanad sing jelas sing sampai sambung kepada Rasulullah. Kali wong tok. Jadi ya juga pertemuan seperti ini. Nah, jadi kita kayak gini butuh sang penuntun. Sapa penuntun akhirat iku? Nah saiki iki ya sesepuh, ustadz, kiai iku penuntun kita. Nah iki sampean musuhi, lah sapa sing arep nuntun nalikane wis mati. Nah logikane ngoten niku. Nah, kula kinten niki sampun isak nggih. Apa nggih? Halo? Akhir terakhir nggih. Berarti wis mengisak nggih. Nggih. Berarti saking kawula sekap semanten wonten pasang surut ing atur nyuwun agung ing sesamudra pasami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.